wae. Oh iya Pak, iki wayahe ya. Wayahe. Wayahe iki wayahe, wis wayahe. Oke. Tak ting ting, tak ting ting, tak ting ting, tak ting ting, tak ting ting. Kena anu, kena obat. Kamu iya gak gawe napa nih? Kegawéan saya. Asik. Sampai berada lo. Semongko. Tarik sis. Semongko. Aduh. Asik. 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 Iya. Ya. Diparkir sih wayahe. Iya, saya mikir piye ya. Ya, Tommy kan. Jembleleng kok. Serat. Lombok lah dapat duit aku. Lombok lahan nantu. Lahan nantu. Lahan nantu. Lahan nantu. Susah, susah, aku tak metu ngomong, rekoso tak lakoni, pengen nyenang kaya api, aku ra tau sambat, senajan awakku raguan, panas udan ngancani, golek duit terino lan wangi, aku limang lungang.ชุดการแสดงที่ท่านได้รับเชิญด้วยชุดการแสดงที่ท่านได้รับเชิญด้วยเป็นการแสดงการเข้ารับผิดนะครับผู้ป่วยทุกท่านหรือว่าผู้ป่วยจิตเวชนะครับ